السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات بالعقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بندقة فكذلك وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم
إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك بعثناهم وكذلك لن قيؤ من كنو من كنو كان وسكا سبت نجيب perkara ingkang dilampahi Allah pendamelane Allah datang Ashabul Kahfi diwulak balik kaya sing terangan kang wis kasebut wakeh diwulak balik matahari mboten kenek datang napa gua guane akhire ba'atsnahum nangeaken sapa ingsun hum ing Ashabul Kahfi liyata sa'alu supaya takon tinakon sopo Ashabul Kahfi bainahum indalam antarani Ashabul Kahfi mari turu turune mboten gemen-gemen perlu ngatus tau terus ngelilir wong jenenge wong turu turu 40 jam ya ora iso krasa suwe ngene apa mboten jenengan turu suwi kok cek turu cek ngantuk ae nggih nggih cek ngantuk ae cek ae ndak ngrasa turu suwi bismillahirrahmanirrahim nggih wong turu ora ngrasa jenenge wong turu masih telung dino jenengan turu turu rumah sakit terus tangi aku iki dina apa? Takon kan daru kan? Wong jene wong turu ya daru. Nggih. Bener sih contone mboten ado-ado tiyang teng rumah sakit siu napa diturunno dinapaken dinamane dibius telung dino misalkan, misalkan telung dino terus ngelilir. Krasa denek telung dino turu? Mboten. Pun. Lihat asa adu bainau supaya takon tinakon sapa si wong akeh bainahum ing dalam antarane wong akeh ya Ashabul Kahfi bainahum ing dalam antarane Ashabul Kahfi tur ben takon ya apa iki soal hasil takon wis antara sekrono nglilir bareng-bareng ya takon mosok meneng-menengan mesti tak takon ya apa rek mari turu iki enake kan ngono pamane umpame ngrasa ndak telung taun-taun pengen ismal njen tiang-tiang kan terus wong ya apa ki enake iki pun bismillahirrahmanirrahim tak usah hasil takon tina tinakon iku nek turu bareng mulane nek turu bareng kok mesti yang ngene iku ya mbugahi kancane bareng nggih nggih turu dhewe sapa sing mbugahi terus takon wis sapa Wan, bismillahirrahmanirrahim. Liyata sa'alu bainahum. Kala ngucap sapa qailun wong kang ngucap minhum sangka Ashabul Kahfi. Labisna jumeneng sapa sikita
meneng sapa si kita. Nggih. Nggih, labistum kang he maca qala qa ilm kam labistu takon kam labistum ing dalem piro labistum jumeneng sapa sira kabeh. Kuwi nang kene pirang jam pirang ndak ngomong jam piro awe ping pirang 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 jam awe di nang kene iki. Nang gua iku lho wis pirang jam mari turu iku pirang jam. Ndak jelas iki, ndak jelas dino, ndak jelas tahun mboten piro. Awe di piro pir nek nek saniki napa ngomongi, Pak? Kira-kira awe di pirang nek wong Jawa mesti pirang ana pirang jam, ana pirang dino. Nek wong Arab wis pokoke piro awe di ing dalem pir ping piro awe dhewe iki. Jumeneng neng gua iki. Terus mantun niku kalu jawab sapa si ashabul kahfi sebagian maksudnya sebagian sing dak takon labisna jumeneng sapa si kita yauman ing dalam dino au ba'da yaumin ing dalam sebagian dino. Jadi gampangnya yang delok niki ya berarti pirang dino awe dhewe neng kini paling sedino dhewe neng kini utawa setengah dino. Berarti kami mau takon dino. Ngeten nggih. Pun pirang dino awake dhewe ning jebuwa iki ya, awake dhewe sedina utawa setengah dino. Apa kok ngoten? Kok nyongko sedina utawa setengah dino? Alasane kan mesti punya alasan. Sebab piyambake wong-wong ashabul kahfi niku melbune waktu isuk kemudian tangine sore, Pak. Maksudnya melbune pas terbitnya matahari dibangkitkan dene Allah emeh surup matahari. Mulane diarani sedina krana isuk sampai sore. Diarani setengah dino ya bener wong ndak sampai full. Dino ini tidak full, Pak. Nek jenenge tidak full kan setengah. Paham nggih? Setengah niku beda kali soro wong Arab niku nisfun kali ba'dun niku benten, Pak. Nek nisfun separuh blek. Misalkan napa nggih? Nisfun niku misalkan niki tisu kula suwek tengah iku jenenge nisfun, Pak. Ya, tapi nek tak kurangi titik maka sing akeh iki yo ba'dun jenenge. Ndak nisfun tapi ba'dun, walaupun ba'dun tapi akeh sebagian. Jadi nek ba'dun itu sebagian, nek nisfun niku setengah. Saged dipahami nggih. Misalkan tisu niki kula suwek setengah, pas iku jenenge nisfun. Nek tak kurangi titik. Lah sing titik iki yo ba'dun, sing akeh iki yo ba'dun. Paham ya? Wong Arab ngoten niku wong Arab. Titik niki ba'dun, sing akeh yo ba'dun. Lah wau ngomong ba'dun krana metune melbune pas terbitnya matahari, terbenamnya menjelang napa? Ndak full, Pak, ndak full siang, melane ngarani ba'dun. Ampun. Bismillahirrahmanirrahim. Labisna yauman au ba'dha yaum. Labisna jumeneng sapa sikito. Napa niku yauman ing dalem sedina au ba'dha yaumin utawa ing dalem sebagian napa di sebagian dina. Kalu ngucap sapa wong akeh yang lain sing liya sing nggih sing dak jawab walhasil. Dadi sing jawab niku yo sebagian, sing jawab malih sebagian. Nggih. Sebagian sing dak jawab niki. Dadi sing takon siji terus sing wau kan misalkan jumlahi ashabul kahfi niki 7, Pak. Kula setuju 7. Kula seneng 7. 7 sing takon siji, sing mboten takon pinten berarti 6. Sing jawab 3 misalkan molane terus sing jawab yang lain 3. Saged. Dadi sing meneng sing ngomong qalu yauman au ba'da yaum 3 misalkan terus sing meneng wau 3. Terus mari ngono ngomong qalu rabbukum a'lamu bima labistum. Ya. Kalau ngucap sapa ba'du ashabil kahfi sebagian yang lain ashabil kahfi rabbukum utawi pangeran sira a'lamu iku luwe ngudani bima labistum kelawan
oleh jumeneng sapa sira kabeh sing ngertos pangeran awake dhewe kuwi pira nang kene iki wong jenenge nang guwa jenenge nenggu nenggu fa ba'athu mongko ngutus sapa sira kabeh ahadakum ing salah suwijine sira kabeh biwarikikum kelawan dimaknai duwit napa perak jenengan Pak monggo nggih biasa umumnya duit warik niku saged duit tapi panji duit zaman biyen niku sing akeh teko perak biwarikikum jenenge napa dirham nek nek dinar mau dirham dirham eling kula nek perak niku dirham nek emas niku di dinar. Bismillahirrahmanirrahim. Biwarikikum kelawan perak sira kabeh utawa duit sira kabeh hadihi kang iki ilal madinati marang Madinah. Nggih. Sing Madinah niku napa? Jenenge Madinah inggih punika Madinah Tursus. Mulane guwane Ashabul Kahfi niku bendo, Pak, teng pundi ngoten lho nggih. Sami kalih medune medune sinten? Medune praune Nabi Nuh niku teng pundi wonten sing ngarani dateng Yordania wonten sing ngarani wonten Turki. Paham nggih? Ashabul Kahfi nggih ngoten. Wonten sing ngarani teng Yordania sing kula tingali. Tapi wonten sing ngarani teng Turki, Pak, teng Tursus. Tursus sak niki teng Turki, Pak. Teng Turki. Tapi teng Yordania nggih wonten sing ngarani ku Ashabul Kahfi mulane khilaf kula poco teng kitab khilaf wonten sing ngarani nang pereke Palestin nek cedeke Palestin berarti nggih Yordan ngoten nggih wonten sing ngarani dateng pundi dateng pundi Turki pun bismillahirrahmanirrahim nggih kok saged anu yak nopo misalkan nggih kok saged benten yak nopo kan jelas niku nggih ratusan tahun sak durunge kan saged rusak bangunane Pak nggih napa mboten nggih katek terus mriki mbiyen ora patek perhatian terus mantun niku ana napa namine nek teng mriki dibangun napa nggih bangunan purbakala utawa napa namine kan dereng wonten zaman mbiyen dinas situs-situs ngoten bangun-bangun apa meneh nang Saudi tambah haram bangun situs-situs ngoten niku. Paham nggih? Bangun situs-situs ngoten niku tambah diharam-haramno, Pak. Nggih. Sampun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Situs niku peninggalan orang tua dulu-dulu sing dikhawatirkan kemudian disucikan oleh orang. Nang Saudi ngoten niku boten angsal. Mulane kabeh monumen Saudi zaman biyen niku yo masjid. Tempate Kanjeng Nabi istisqa yo masjid, kabeh dadi masjid. Dadi masjid. Tempate Kanjeng Nabi njogo perang Khandaq kali para sahabat didadekno Masjid Sab'ah. Masjidnya cilik-cilik cilik-cilik tapi jadi untuk masjid niku biyen tempat njogone Kanjeng Nabi. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ba'athu mongko ngutus sapa sira kabeh biwarikikum kelawan perak sira kabeh hadi kang iki ilal madinati marang kota napa kotane terus Tursus Madinah napa Tursus Tursus niku nek sakniki dateng pundi inggih punika dateng pundi dateng Turki sing terkenal niku sakniki Tursus niku dateng pundi Turki biwarikikum yahdi ilal madinati fal yangdur mongko becik ningali sapa si ahad ayyuha azka ta'aman utawi indine pira-pira panganan iku azka luwe bagus apane ta'aman apane panganane falyatikum mongko becik nekakno sapa si ahadkum ing sira kabeh dirizkin kelawan rizki minhu sangka pundi jenengan sangka warik napa ta'am jenengan apa minhu sangka warik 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 ngene kena apa wau perak minhu sangka warik walyatalattaf lan becik gawe halus napa alon-alon nek jenengan apa ati-ati nggih halus alon-alon nggih hati-hati
Wal yatalattaf lan becik gawe alus gawe alon-alon. Wala yusyiranna lan aja meruhna sapa si ahad bikum kelawan sira kabeh ahadan ing wong suwiji innahum satemene wong akeh yaiku kaum iyadharu alaikum lamun mertelaaken utawa weruh meruh utawa mertelaaken jenengan iyadharu ningali weruh sami nggih ningali weruh iya daru lamun ningali lamun weruh sapa si kaum alaikum ing atase sira kabeh yarjumukum mongko ngrajam sapa si kaum kum ing sira kabeh ngrajam niku wis mateni Pak mateni tapi kelawan rajam rajam niku diantemi wa watu rajane jenenge sinten wektu niku Tursus terusé rajane jenenge Dikyanus ana sing ngarani napa Dikyanus nggih okay. Jamane biyen panci jenenge nus-nus ngoten niku Pak nus-nus ngoten niku nggih okay. Napa Dikyanus Bismillahirrahmanirrahim ngene ya pangeran iki jomong iki omonge wong sing ndak jawab sedina terus setengah dina wis ngene sing ngerti awake dhewe njuru kowe iku pangeran wis saiki ngene ae wis saiki sing penting saiki iki awake dhewe kan luwe saiki luwe ngomongan sing penting saiki awake dhewe luwe wis ngono ngutus salah siji metu golek panganan sing enak yo golek panganan kok yo sing ndak enak sing enak lan sing apik metu dadak tuku pecel toles. Dawe ngeten ta kan ngoten nggih fa ba'atu ahadakum bi warikum hadihi falyandur ayyuha azka ta'aman gole ono panganan sing paling apik sing enak dadi mangan enak iku ndak haram Pak teng Islam. Mangan enak kok haram ku ceritane ya apa. Wong tasawuf kok terus kok mangan ndak enak. Iku ngajari waktu ngiku. Waktu enak ya enak, teman-teman mangan enak ora haram. Paham nggih? Asalkan halal ngoten nggih, asalkan halal. Mulane nggih biri ayyuha azka ta'aman azka niku yo enak yo bagersih yo halal. Paham nggih? Yo enak, yo iso enak, yo iso bersih, yo iso halal. Tiga-tiganya masuk. Yo enak, bersih, halal. Enak napa mboten? Oh, enak banget. Ayyu azka ta'amat. Falyatikum mongko becik nekani sapa si ahad bengko birizki minhu kelawan rizki minhu wis tekan utawa terus mari ngono dhewe tuku. Wala yusyirun nabikum ahad aja sampai weruh ya aja sampai diweruhno wong sebab wong-wong nek weruh awake dhewe iki mongko wong badhe mateni awake dhewe mongko badhe mateni nek ndak mateni au yu'idukum utombalikno sapa sihir sapa wong akeh kok akeh kaume karepe kaume kaum ashabul kafikum ing sira kabeh fi millatin ing dalem agamane kaum walan tuflihu lan ora bakal bejo sapa sira kabeh idan nalikane mengkono abadan ing dalam sakla wa syawanci wau niku lho piyambake niku melayu sangka kaum demi menyelamatkan agamanya kok dadak saiki terus mari ngono ketemu terus dibalikno meneng maka mereka mengatakan ndak bejo ngonten niku walan tuflihu idan abada iki nuduhno kekuatan imane tetep ya apa inggih punika jaga imane molane jere Kanjeng Nabi inggih punika tau tau Kanjeng Nabi tentang menjaga iman akan datang di hari di mana inggih punika harta yang berharga ada di kalian adalah kambing yang ia bawa di atas gunung untuk menyelamatkan imannya di gunung-gunung tujuane uzlah inggih punika menyelamatkan agomo molane para ulama niku mboten seneng Pak topo niku mboten seneng duduk ajaran Islam topo brono ndak sembahyang ndak berhubungan masyarakat niku mboten
topo itu baru mencil dewi iku butuh dibutuhkan hanya ketika untuk menyelamatkan akumu. Nek topo ben sakti iku ndak ono ceritane. Dalam Islam topo ben sakti. Topo ben sugih ono ndak? Topo ben dadi dukun iku ndak ono. Dalile ndak ono, dalile. Kulo matur dalile ndak ono, ndak ono. Apa meneng topo wis ora sembahyang, ora sing penting sakti. Yo iso sakti tapi ditulungi setan. Faham gini kini kersane semprap wajaran topo ku ya nopo yen delok topone. Delok topone, topo yang penting iki menika demi menyelamatkan agama. Pun ngoten mawon demi menyelamatkan agama. Pun walan tuflihu idan abada. Niki jangke ayat niki para ulama damel dalil bilih sah taukil akad wakalah makilno. Tukokno aku panganan yo. Iku jenenge taukil, Pak. Naukilaken. Makilno. Paham nggih? Wau niku lho. Faba'atsu ahadakum utuso salah suwiji kelawan duwike kita kabeh kontuku panganan iku jenenge makilno. Satu nggih. Nomor kali saking ayat niki ulama damel istidlal hukum inggih punika akad syirkah, Pak. Napa niku syirkah inggih punika nggih pokoke nggih syirkah iki bareng-bareng tuku panganan digawe wong akeh dipangan bareng niku ndak popo, Pak. Urunan terus tuku terus mene mangan bareng padahal wetenge iku beda-beda iki, Pak. Mulane wong gendok niku yak napa hukume? Sing situ mangane akeh, sing situ mangane titih. Ora apa-apa, Pak. Wis ora apa-apa. Krana wau wis sejak awal sudah merakan napa? Ridho. Ngoten nggih? Ridho. Niki jenenge akad syirkah. Pun fa ba'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-madinati falyanzur ayya azka ta'aman falyatikum birizqi minhu. Becik nekakno kelawan rizki terus mantun niku nek wal jalatolatolatop becik ati-ati alon-alon alus ojo grusa-grusu ojo grusa-grusu lan ojo sampe ono wong weruh sebab nek weruh bakal ngerajam sira kabeh lan bakal napa dibalekaken dhateng akumune. Wa kadzalika asarna alaihim wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono nangekno asarna meruhaken sapa ingsun alaihim ngatasi kaum kaum-kaum sinten yes kaum sinten mawon termasuk kaum-kaum sing iman liya'lamu supaya ngerti sapa si kaum anna wa'dallah apa kok ditangekno supaya yakin supaya ngerti anna wa'dallah ing sak temene janjine Allah iku hanapane hakun bener napa niku inggih punika janji nangekno Allah kuwasa mateni pirang-pirang tahatus tahun kemudian dibangkitkan kalih Allah subhanahu wa ta'ala pun wa amnaponiku a'sarna alihim liyatasa anaponiku wa anna sa'ata wa anna wa'adallah sa'tamani janjini Allah iku haqqun bener wa anna sa'ata lan sa'tamani kiamat iku la roiba fiha ura'ono napa mamang iku mawjud fiha indalam sa'ah ityatana za'una indalam waktune podo pertentangan podo persulayaan sopa kaum bainahum indalam antarani si kaum amrohum ing perkarani ashabul kahfi faqalu mongko ngucap sopa kaum kufar ubnu alaihim bunyana ubnu bangun sopa syurokape alaihim ingatasi ashabul kahfi bunyanan ing napa napa niku bangunan rabbuhum utai pangerane ashabul kahfi iku a'lamu
Rabbuhum utai pangeran Rabbuhum a'lamu bihim qala alladziina ghalabu 'ala amrihim Rabbuhum utai pangerane humen saged dateng Ashabul Kahfi saged dateng kaum jeneng kaum napa Ashabul Kahfi Ashabul Kahfi monggo Rabbuhum utai ashabur pangerane Ashabul Kahfi iku a'lamu luwih ngudani teng udane bihim kelawan Ashabul Kahfi Qala alladziina ghalabu ngucap sapa alladziina wong akeh ghalabu kang nglindih menang sapa si alladziina ala amrihim ing atase perkara ni Ashabul Kahfi lanattakhidanna yakti ngalap temen sapa kita alaihim ing atase Ashabul Kahfi utawa kiwa tengene Ashabul Kahfi masjidan ing napa masjid Niki dadi masalah niki. Berarti kapan tiang niki badhe ngalah bangunan ketika Ashabul Kahfi niku pun digesangaken wong-wong padha weruh nek Allah nguripno wong dalam waktu 300 tahun kok ngerti teko 300 tahun waktu kelangan Ashabul Kahfi zaman biyen iku ditulis kali rojone Pak teng kemplengan teng pundi teng besi ditulis iki ndak ono iki terus maru digedelok kan ada catatannya waktu biyen kelangan Ashabul Kahfi kali rojone zaman biyen ditulis krono keluargane lapor keluargaku ndak ono pitu nang ndi iki Wong piyambake panjenengan omong minggat iki ora omong krana apa ngoten. Minggat krana ndak setuju rajane ngongkon nyembah napa berhala. Kan mboten jelas, Pak. Dideke duduk musuh sing ketok merangi raja kan mboten kurmen nang atine iman. Kan mboten ketara. Akhire keluargane lapor keluargaku mboten enten iki Pak Raja. Pak Raja jik nyanus wae niku. Apa tulis kalau rojone tulis di tele lah teng mriku akhir semar iki dukale nomor kali ya duwike barang niku Pak duwe lawas mulane penting duwe lawas sak niki kata lho duwe lawas mbok regone ala mahal nggih nggih regone luwarang duwe mal nyimpen mawon duwe sak niki bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. Lanattaqidanna alaihi masjidah. Loh, mari wis ditangekno. Lah niki kula dereng semerep, dereng ketemu ceritane. Kapan setelah bangkit kemudian Allah mematikan betul, Pak? Jadi mari tangi weruh nek 300 tahun dadi gumun wong-wong iku tapi Allah tujuane badhe nuduhaken bilih Allah kuwasa nangekno wong sing wis mati. Gampangane mati Pak wong. Mosok turu 300 tahun ya mati asline Pak. Nggih, mati 300 tahun ditangekno dening Allah. Mari ngono terus mari ngono dipun wafataken dening Allah Subhanahu wa taala. Sing dereng kula semerapi berapa jaraknya bangkit utawa tangi sampai diwafataken dening Allah Subhanahu wa taala. Kula dulu terus terang goleki ceritane kok durung ketemu ya. Mungkin kula goleki isi utang kula. Terus mantun niku kersane nyambung ceritane Pak nek mboten mangko mboten nyambung. Apa kok kate digawe bangunan? Kok kate dikei masjid? Sebab Ashabul Kahfi wektal niku sedo. Setelah hidup dihidupkan dibangkitkan terus dibetul-betul diwafataken dening Allah Subhanahu wa taala. Wis geger. Sing ndak iman wis iki berarti iki agamane ya melok agamane raja biyen berarti ndak Islam iki. Wah, krana raja zaman biyen ku ora Islam. Wis saiki gaweno bangunan sing ndak ana sing oleh mlebu kecuali wong-wong ae sing padha mbek awake dhewe iki. Nah, tapi zaman ketika Ashabul Kahfi niki hidup sing kathah niku tiyang iman, Pak, pun berubah masane. Malahnya moso niku sakit berubah di zaman dulu PKI daerah abangan abang-bang tenan
PKI sembarang. Sakniki malah dadi santri. Sing biyen santri saiki ngabang. Dadi omah ya biasa ngoten niku. Ngene apa mboten? Engge niki buktine biyen niku sing akeh wong ndak nah, saiki sing akeh nah. Ngene apa mboten? Biyen mungkin kanan kiri pondok, mungkin suatu pondok ndak mung pondok kamolan kalau kanan kiri pondok wong nah-nah saiki akeh ndak nah ya biasa. Sing biyen tempatnya begenggek saiki malah wong nah. Mungkin napa mboten? Biyen misalkan teng Doli Surabaya niku sing akeh wong ndak genah, saiki mungkin wong sing tobat akeh. Artinya perubahan sesuatu ini sesuatu hal yang mboten mustahil indallah. Mboten mustahil indallah. Pun bismillahirrahmanirrahim pun entek niki waktune niki nggih. Pun la terusaken titik nggih nggih. Pun lanattakhidanna alaihim masjida. Sinten sing menang akhire? Akhiripun iki punut tiang-tiang iman dipun bangun neng kanan kiri nih Ashabul Kahfi inggih menika sebuah masjid. Lah niki Pak sing dadis masalah niku Pak. Ya apa nek umpamane ana iku terus para ulama niku zaman biyen oleh Pak kuburan tidak di masjid terus sembahyang neng kono Pak. Tapi zaman jeng Nabi Muhammad wis ndak oleh malih. Kuburan terus mantu niku tidak ada no masjid nengkini nengkini untuk sembahyang temriku niku mboten apik, mboten sah, mboten sah. Pun ngoten mawon pun, ojo takon ampel ya nopo mboten. Kulo mboten tu ngertos sejarah ampel niku nopo pasti masjide melbu neng kuburane melbu teng masjid utawa asale kuburan tapi pelebaran. Masjid niku kan siji to Pak nggih, paham nggih. Mak nggih teng jero ampel biyen ana kuburan leres ta Pak kok. Leres mboten enten. Mboten nggih. Mboten enten nggih. Oh nggih pun. Walhasil nggih nek niki nggih punika kuburan terus mantun niku didadekno masjid dikai sembahyang temriku. Niku nek Kanjeng Nabi dawuh la'anallahu qauman ittakhadhu quburan almasjida. Allah ngelaknati kaum sing dadekno kuburan dadi masjid. Wis ngoten mawon. Mulane kula sering-sering matur aja sampai masjide sepi kuburane rame. Paham nggih? Ben ngelingno awake dhewe lho Pak, iki ngelingno ben dak dilokno kaum liya awake dhewe liya apa wong NU iku kuburane rame masjide sepi. Ayo ayo aja ngelokno aku lho nggih, wong liya pun komentar nggih. Aja sampe kuburane rame masjide sepi, nek iso rame masjide ya kuburane rame ora dadi masalah. Pun nggak kersane dados pelajaran awake piyambak mengkaten wallahu taala bisawab mungkin faedah ibun Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan fi ni'amika fa zida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم يسر أمورنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا واختم بالصالحات أعمالنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم احفظنا يا الله من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيمن شمائلنا ومن فوقنا تحتنا ومن أمامنا ورائنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت
Astaghfiruka wa atubu ilaih maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairi khalqi kullimi huwan bulladhi turja syafa'atu kulli haulim minal ahli muqtahimi ya Rabbi المصطفى لغم قاسدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرم يا أرحم راحم يا أرحم راحم يا أرحم راحم فرج على المسلمين.